yo manunggaling kawula para Gusti. Akeh wong kang rebut bener. Butuh golek bener dhewe-dhewe wong liya dadak bodoh dumeplong-aplong. Kaya ampun. Eling den elok dhuwur. Sepisan eling marang Gusti ingkang Maha Suci. Kabeh pindho eling marang Bapa yo.
wabarakatuh. Kang tiridane Gusti kang merubeng dumadi nggih Gusti Allah. Prabu Kloro Semandra sampun tansah mamita mugia kita tansah pinayungan karya sarta pikato kabagas sarasa. Kabejat kamu pramila semoga kita sareng-sareng samya amo muja-muja muji syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi kapan aja mugi purwa madya wasana tansah lurus harja miwalus karsa para dene tansah ing saking rubeda bodho rencana. Luwih kalana kepareng matur dhumateng sepindhah para bapak kalian ibu mangarsai praja panelatan dusun Sanggraan desa Ngaglik kecamatan Srengap utawi ingkang adiri kaping kalipun mirah pur Allah subut al-mukharrabun Romo Kyai Pini Sepuh Bapak Ibu sanak kadang mitra teman sadaya kula ingkang badhe nindipun dipantes sinugih pakumartan pantes tapi pakumartan miwah ingkang kawula tresnani kawula ngaturaken sugeng rawuh sugeng lenggah kanthi sakamardikan teng warga sarta matur sanget dugi panuwun bilih panjenengan sampun kasih paring bebantu ingkang arupi bondo prabya iku pratikel kami gatosan sarta uga rampen sanesipun sadaya menika kepengin saged ndelengaken panghargyan ing ratri puniki mugi kesayangan panjenengan pikantuk ganjaran ingkang sakmesipun saking Gusti Allah. Pangajeng kawula ngaturaken panghargyan menika boten mawon kang namung angguri kang ora jali mugi tansah saged windodo lestari. Wujud panghargyan kula kanthi kesejaranan PM Ukur Regional 1246 ingkang dipunparingi dening panjenengan Bapak Gonto Widodo ingkang kadamel hajat dening warga dusun Sanggraan desa Ngaglik kecamatan Srengap kagem amengeti bersih dusun. Mugi-mugi anggenipun hajat ing dalem menika saged kalis ing sami kala wonten alangan satunggalipun menapa dumugi purwa ngantos paripurnane panggilanan lan mugi-mugi sedaya warga dusun Sanggraan saged gunjuk rukun gampil anggenipun pados pangupa jiwa sayung rukun keluarga. Mugi-mugi anggenipun sedaya nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti tansah kinambulan sedaya para wau tansah nyuwun tambahi pangestu dumateng para bapak ibu ugi sedaya pamirsa ingkang sampun amprih ing dalu menika. Namung anggenipun meminta nugrahane Gusti nuwuhaken bumi goyang malam pamikat dan juga bahkan itu perbawan goro zaman saya terus jalan di zaman itu akan melani marah Tuhan kewajiban kamu untuk orang yang menembak tapi itu ini ngomong guru tapi bapak elo marang wujud rogo tapi ngelimo elo marang kulit rogo tapi tumindak yang bener tapi ngelimo tidak kan elek lan waspada tapi ngulu tidak sabar elek tapi sama tidak ojo gawe gelane yan tapi sepuluh tidak okang gawe amal dharma bakti kesoe gawe Gusti kang suci jaman wis sak bojo-bojone wong kalori sing Jawa kang elek lan waspada kulo ndorane kang bojo jejelan layani ulun balas pati kelakan balung kladak tong-tong sok elek Pak monggo aku kulo aja cipta ngedane rasa gawe langsung lemah gagal tanpa
Pulau ayu podo singa sembilan kali adi songa sepandan sedaya rahayu uripe rahayu lante ojo nganti perbawane goro sirepengan goro sareng jesli budaya muda-muda kapa kanthi sesati suwo diho jayane kan dening Mastuti Wow.